manis wangidan wika asli jarak kok wika ngopo kok mumpung rada dhuwur biasane kan guru anu cendhek to sak tangga tak kon rapatek dawa mlorote asem alus aku malah kaya nang paut blorotan alus iki mapan dhewe manis merah ati jane iki kok setunggal kok ya abote ram sing gedhe apamu to cok dedase kene jane ya ora kene ya wos ngopo tangan kok abot menantep meneh sing gedhe sing endi jane musuh enggon kula lono tangane lho piye kaya meneng kok golek isi podang jenah